Dubruk. Edan. Kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat. Ayo, kowe tak antem. Kowe maleso. Rumangsane apa? Dumeh kowe wis penak, dumeh wis mendem. Terus sak gelemu dhewe. Dubruk. Menangis hati ini, aku ora peduli. Hancurnya harapanku, muter kerepmu. Kasihmu yang berubah, aku wis kadung wegah. Itulah alasanku. Teteknya ku ngaluhur waduh ngleleng. Dasar gagah warnane punggung Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu tapotamane katong. Makoki pasangin negong. Wes man kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan aku ora ngurus to. Wah iya. Dasare wis diwaneni. Heeh. Wis diniati gawe perkara. Heeh. Dasare suwun Prabu Puntadewa wis Bagong mangsa Baronga sakarepmu. Gandeng lungane Werkudara karo lungane Janaka ki gawe runtik penggalihku. Mangsa Baronga olehmu arep gawe kisruh. Ha iya. Arang lho. Sinuwun Puntadewa ngasti iso kagol kogelan manahe kaya ngono kuwi warang-arang. Wong liya arep gawe kagol atine Sinuwun Puntadewa angel kok. Ha iya, malah adine dhewe, adine loro sing malah gawe gelo atine Sinuwun Puntadewa. Lah iya. Ya iki awake dhewe wis temandang. Mung kari ngenteni Kurawa tekan kene. Ya wong iki aku sing urung ngerti kok. Urung ngerti apa? Ket mau awake dhewe ketayalan mau kowe apa jenenge? Apa? Padu mungsuh pendhita ke mau mergo ora trima. Wah jan tak kira ki nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning negara Ngastina ki enak wigati apa jebule arep suwita ngersane pendhita. Aku ngerti kok, Tru. Ngerti apa? Janjane pendhita ke mau ki mung arep gawe srana ringke Pandhawa. Ya mung pawadane arep mejangake ilmu kasampurnan karo Ndara Janaka. Arep mejangke ilmu sangkan paraning dumadi karo Ndara Werkudara. Heeh. Mongko dheweke iki ra ngerti. Umpama pawadane iki sing arep diwejangke iki udu ilmu kasampurnan. Mbuh ilmu apa lah kuwi lah. Karwane sing Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung duwe. Lah kamangka Ndara Werkudara ki rak wis nampa wejangan ilmu kasampurnan rak saka Sang Hyang Dewa Ruci. Lah iya, aku ya sing ganjelke ning kono kuwi. Ah iya, aku rak sing rada ora trima, rada ana ganjel rasaku ki rak kuwi. Ha iya. Natase Ndara Werkudara ki wis entuk sartane wis darbani wujuding ngelmu kasampurnan kok. Iki arep diwejang karo pendhita. Rak ming padha karo ning nguyahi segara. Ha iya. Ning sing dadi perkara siji le, apa? Awake dhewe wani karo Ndara Werkudara lho. Lah wani ngapa? Nek awake dhewe wis maneni karo Ndara Werkudara, dhewe wani karo Ndara Janaka. Gek kok nek panjenengane ora trima, terus kowe arep wedi. Ayo aku wedi. Wedimu apa coba aku tak takon wedimu apa kowe sing dadake kowe wedi karo Ndara kekalih ki apa? Aku wedi nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka maju. Heeh.
Terus aku perang mungsuh ndoro kekalih. Heeh. Terus kok nek aku ora ana piye? Mati ngono to? Heeh. Monggo ndoro Janaka karo ndoro Werkudara kuwi digdaya kliwat ukur lho, Kang. Nek ming Kurawa kuwi aku iso merantasi, nek ming Kurawa kuwi iso tak undurke gampang. Nek nganti ndoro Werkudara karo ndoro Janaka kae sing maju, cilaka. Tak omongi ya, Tru. Piye? Wong urip ning alam padang ki ngenteni apa nek ora ngenteni mati? Hah? Kalau mangsane ngenteni bantuan saka pemerintah, jan iya. Ning sing dinteni sejatine iki mung mati, Tru. Oh. Ora kok kowe kok malah iso ngomong kaya ngono. Coba gagasen piye? Umpama matimu ki saka lantaran Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Umpama lho iki. Umpama garising kuwasa ngodrake sartane gariske matimu saka tangane Ndara Werkudara karo saka tangane Ndara Janaka, kowe mati tenan nek iki engko maju. Waduh, piye to? Kowe iki tak kon nyemangati aku. Kok sik telonjonge engko ya rono. Heeh. Ning nek umpama Gusti iki tulising kodratmu lho, pepestenmu lho. Gusti ora maringi idipalilah Ndara Werkudara karo Ndara Janaka dadi lantaran patimu. Mbok kowe diidak-idak nganti gepeng mestakamu. Kowe sing ora mati saka Ndara sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning wagu mergane sirahe gepeng. Ya bener kowe ora mati saka tangane Ndara Janaka, Ndara Werkudara ning sirahmu gepeng ra wagu. Wis padha wae trima milih matine. Si sandine kok ora iki gong-gong ora. Wis ngene wae. Piye? Awake dhewe maju perang. Heeh. Kurawa diundurke. Kurawa kuwi biasane, heeh. Nek Kurawa wis kalah lho iki. Kurawa wis kalah kabeh lho iki. Sing maju Durna utawa ya sapa lah sing luwih digdaya mbangane Kurawa. Ning iki perkarane siji. Apa? Awake dhewe mau ki budal rene wong telu, ora mung wong loro. Oh lah iya, heeh. Gareng ning ndi iki? Waduh. Kok malah ngetengi wongene to. Wis kowe iki lambemu ora. Masalah iki cerak homestay ngono. Piye-piye? Kowe iki kok nakal ora. Jeluki gareke rumangsane ora tuwa dhewe kok ngepenake dhewe. Wah. Reng, malah jajan bakso bakar iki ngopo kowe iki? Aku ngelih tenane, Tru. Awang aku tojak budal ki aku blas urung madang kok ora. Ngene. Mangsane liyane nyambut gawe kok mah penak. Penak-penakan jajan lho kowe iki ora. Ngapa? Dilap gabrese kowe ora. Wah aku ngelih tenane, Gong. Kae Kurawa arep maju kae karepmu. Tandangi bareng-bareng kok rumangsane. Sik. Aku nek ora ucul klambi. Wis ngene iki ra wis sandangan peperangan iki cara dene baju komersil. Baju komersil kuwi leleng ora. Ayo bareng-bareng tandangi, Tru. Kae Kurawa dampyak-dampyak arek ngrubut karo awake dhewe. Oh, rame-rame rantas malang-malang putung ora. Ayo, amuk legane ati. Amo Suramata Jaya Prata ibangjan padha-padha. Padat. Padat. Padat.
ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane kaya suto jojo pratek kikir sok banyo ilang para kaya terus kan linting wah laitan gleleng pacakmu gembelu sirahmu parat petruk kantrong bulung ora pangling lipah pakananku daging mentah lehku mangan karo meremelek meng tak kemah-kemah edan gleleng parat dumeh kowe wong telu aku mung izin ayo rumangsane apa ora wedi karo aku apa piye Mas ha rumah bengok-bengok kaya wong kendir to kira wis ngempul ki ya sing khidmat to ngempul karo jogetan ayo men nikmat kok ya ora sah khidmat butuhe nikmat oh iya sapa kuwi Tru Kartomarma Ndara Kartomarma dasar Purnyata kuwi lho sajak kowe wis soroh nyawa tak kira kowe pancen wis wegah nyawang glaring jagat esuk rembulan ya pancen tak jangi jembar Den mergo Petruk ora nrimake Petruk bela mati kali bapak kula Semar ajeng dikrenah matine nek anake Semar Petruk kok meneng bae kebangetan edan yen ngono kowe wani karo Pursata Kurawa apamu sing tak wedeni ket biyen iku kula niku ora tau kok jeneng wedi karo Sata Kurawa ngoten ket biyen iku Petruk ora tau kok sing jeneng Ajrih kalih wong Ngastina Petruk niku ora tau kok sing jeneng wedi karo sapa wae mergo Petruk karo sampean iki luwih tuwa Petruk bangane sampean ning dikarenakan Petruk niki derajate luwih sak ngisore sampean mula ya paripaksa kula ngajari karo sampean yen ngono saiki kowe nantang karo Kartomarma apamu sing tak wedeni ayo maju rene matna sastra jendramu tumpangsa kowe mateng aji wih lah merangi tatal gerajamu parat ora minggat saka paramarta nggo gatheng siramu oh tak gletho ndasmu kowe parat Parat rene Petro Aspati out hey wah
Parat. Mati. Parat ke, oh sabar. Sanjak kowe. Ruwangsane apa? Sebleske. Oh. Oh. Sanjak sirahku kowe. Petro. Ora iso rumasan iya oh ya hanya renggo hai oh terus reng Barat ya tidak bisa ayo hit ya ya sebelas ke ya hit oh dia jol gue ya waduh ya mati gue parah sahabat aku ya wah parat kece tenan gue oh ayah oh hey oh kok mandek mumet etrok kok nyondol oh harus aku bae ngene
Dar. Dar. Hit. Sambato Den, sampean Den. Mosok kalah karo Batur. Hit. Ini ya, parah, syukur aku kalah. Ayo, hit, hit, oh, hai, ya, parah. Parat ke. Oh. Wis. Wih, merucok. Ayo, hut. Bener, parah. Wah, parah. Nyekel pedang barang. Sambato. Oh, Petruk wong ampuh. Dedan sirahe dituthuk iso mak celeng. Ah. Hi. Hot. Yo, wedane maling. Rene. Baleke Petruk, baleke. Ya. Tak boleh tak gusuran ojo. Ngono. Pinggir. Parat. Menungso ora tatanan. Panus maning jajalanan Petruk ngemelu siramu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke Kurawa, Sengara iso ngundurke Satama. Tibakno. Tibakno. Kake tibakno pecah siramu. Nyo. Pijan. Wah. Ayo. Mati kowe. Ora. Sambato kowe. Sambato kowe. Ya! Mati kowe.
Apa ya kok mundur? Jo mlayu warak. Kowe ngopo ya? Aduh. Kowe ngopo ya? Kowe sakaratul maut kok ndasmu kowe ora. Ora ngerti wong maju perang apa piye? Maju perang. Perang boyok-boyok tuwa kaya ngene iki, Kang. Rekane arep maju perang malah kumat. Modar kowe, mulane nek tak omonge wingi diuling Pak Kordi. Bar disuntik aja dienggo ngapa-ngapa, aja dienggo megawe abot. Malah kowe usung-usung kacang. Ayo kumat neh to. Alah. Ana. Diombeni entres stop kono. Mangsamu apa? Wong kecethit bayahe kok diombeni entres stop. Aduh. Iya, ayo. Apik banget bentuk. Apik gendulmu melacat kowe ora. Aduh. Gareng nek perang ya jan mempeng tak akoni. Heeh. Ha nek ora mikir keslametane dhewe, ora mikir resikone dhewe kok ora. Kono kawan jo minggat. Ayo, tak tandangane kan. Pak Ewang iki. Siap Wejan kebayat menyusul ya jajan. Paris jajan boleh jajan. Wejan kowe. Lah kok sing dadi wajib penyasan kok bagong iki lho. Kowe arep ngapa kowe? Kowe arep perang parep dadi bintang tamu kowe. Jan kok ukalnya kaya kowe. Delok entar karo Gatot persis banget iki. Terus, Gatot rong bali to, ambu. Aki mah melu perang ngene kok. Durma gati dasar kepala nyata. Ayo, kowe arep ora trima Kurawa do tak jor-jor. Barisane tak awut-awut. Ijan. Kowe iso njulke kula cekala kowe iso njulke pengilan dulmo gaji iki pengilan pancen gede-gede yo. Kowe aja cepeleke karo aku. Ora, aku ora cepeleke karo kowe. Ya mung sesuk nek maju perang, tata-tata pilabara mungsuh Bagong ki nggo gaman. Ayo tak delok gamanmu kaya apa. Iki. Dikira ora gablek gaman ya. Baik, janji kono. Agep ya apa? Bukti dhewe ganti cengala kowe iso menang kuwi aku. Kage. Perang kok mah nggawa parang kowe arep tawuran apa piye? Lah bibu kuwi lah. Tak kira nek kowe melu anu apa? Jadil. Coba jileh kowe. Jileh kene. Nek biasane nyekel pedang-pedangan kaya iki terus anu mungcir. Reokan. Mungcir. Baca iya po. Ini iki jika punya aku di masyarakat gede ikan mau piye ge pentas mau piye. Tak kira nek go pentas kok gede. Jebeleke kowe lagi lisi jamutan kira-kira kene, cilahmu kene. Nyah. Nek nganti kowe empan mungsuh Bagong, kowe tak sembah delamakmu selama tahun. Ora mung trima 10 dina sesasi selama tahun.
Edan kowe kok combong banget kowe. Anggepe apa kira-kira Dulmu ganti lo iso kalake dapur piye? Kaget tibane rasaku kian cangkem. Oh iya, mati jadi aku kowe. Ayo yo yo yo. Ngopo? Trok. Metu geti ora iki. Waduh, Gong. Sirahmu nang ndi? Ah, kowe kuwi. Ora ngedeg-deg to. Metu geti sithik. Wah. Piye ya? Mongko getihe putih, Gong. Putih tur kenthel-kenthel. Kowe do sembrono nek sing metu kuwi iki ora kene. Wis ora apa-apa lah. Tekate wong aku melu perguruan gedebus kok. Gedebusi ngapusi. Hah? Gedebusi ngapusi. Ilmu kebal lho, debus. Oh iya. Debus. No, tibane pisan meneh. Ora empan. Jajau kowe. Melu mah. Oh iya nya, aku arep padhek hewan kurban ora apa-apa. Baci kowe. Gage. Apa sih liyane tur? Rumangsane apa? Janji kene kowe. Jepelek karo gabanku barang. Gage. Mangsane apa? Aku ki oh, baci jadi aku. Kena nyileh. Ojo ari tak bacan ki nyileh. Yo. Ajar aku kok wedi to digedak karo musuhku dhewe. Iki apa iki? Iki apa? Gaman. Kaya kene kok gaman. Tak dudahi carane ngaku sing bener. Pokok-pokokan. Ki nggo studitor apa piye rumangsamu? Jujur piye? Iki nek kowe anu ka lho. Oting kelas. Ayo. Durmo ganti segera naik ke bis. Segera naik ke bis, kalau tidak naik ke bis nanti ditinggal. Nganggo feedback banyak ora. Apa kaya ngene liyane? Wah, jan kowe nyepelek iki tenan kowe. Entenono kowe. Bang jadi apa? Kok nyepelekke karo aku? Enggak wae kabutan kok wae ora kaya kabutan ki ora. Bang jadi apa ki ora tak junjung jangan luruk. Ora iso. Wah, wis dicaya kowe. Tibakno. Kowe kok nggawa wadung barang wadunge Rama bar gawa to kuwi uju. Tibakno. Anggepe apa mati pecah dan sirahmu. Tibakno ora nek pecah. Kowe arep rasulan apa arep perang kowe? Ringen resan dibedol. Goleki warga kowe cerewet. Iso ngantem ora blungjes. Iya mati kowe, mati kowe. Liyane dol. Wah, jan kowe iki nyepelekke aku dinanan kok ora. Wis jadi apa wis tak yasake gawe dibeli kok ora. Iki Bedho Kyai Tundung Suluk. Tundung apa? Tundung Suluk. Asline ora kuwi. Tibakno nek aku nek lecet apa gegerku tak sembah kowe 20 taun. Mati kowe. Nyah. Mati kowe. Lecet ora? Ijian. Mah panune ngreja. Mangsamu liyane dicani kowe. Anggepe apa gawanku to sepelekke. Iki senjata pamungkas. Janji kowe mungkin iki ora pecah sirahmu. Tak sembah dilamamu 20 taun. Tenan? Tenan. Yo, perang kok ganane ceret. Mati jadi tibakno ora-orane aku kalah.
Gelasnya ning ora? Ono, si. Iki wis tak iseni kok iki mau. Sane apa? AU. Wong jane apa kowe jejepelekke kali Jiwo Gati. Jejepelekke karo Jiwo Gati kowe. Iki pengelan pancen golo kesira. Aku ki wong sugih dhewe cak golo kesira. Kedua setelah Koko Prabu Drajaya kowe. Gelas kok kaya plembungan. Wis jejepelekke kowe. Oh, tak ilingi ya. Oh. Wes aja kebak-kebak. Ah, ya geges jadi bucak. Gak diombe. Wah. Tur aja diulu tak paceni. Wah. Bener. Wah, yo kowe genti kok ora. Wah, rasane kok pengaruh wis cerewet kowe iki aja kok pilih-pilih bener. Ah, wis. Oh, bener no? Wis cantik bae. Tak ombe. Wah, cekel-cekel. Wah, cekel-cekel. Kayak kowe. Cukup kebak-kebak. Udah ya guys. Yo, coba ya. Ciobe. Ah, gini tak pijak. Ketemu kanca wis cantik bae nek karo aku. Kowe genti? Heeh. Aku ya kebak delokke kebak. Tak ombe. Kowe genti. Kowe genti wis pokoke tak obekke. Kowe wis tak kaya yojo kowe kaya yojo. Kowe ditakke. Wis iki aku kaya dhewe iki. Wis ditek iki. Wis ngono wae matur nuwun. Tane rata jalan. Rata. Masane apa? Ora warek cakru itu. Mati sayang tak gitu. Ada. Terus. Edan kowe kok nggo rombongan kembaranmu akeh banget. Endi? Aku sik Gang. Apa? Kok matamu abang, matamu kowe. Ngombe to ya? Hah? Ndem kowe. Ora. Tenane. Edan aku kowe. Anu Zombene Durma Gati aku, Tru. Iki ngati-ati to ngene Kurawa kuwi nesta pakartine. Wah aku ngelak banget to. Aku kuwi apa jenenge kowe? Wong perang ta, Truk ya? Heeh. Aku ngelak banget kae to? Heeh. Aku njaluk ombe karo Durma Gati. Aku bol kok tak ombe isine. Apa isine? Solar. Wah treh modar. Apa iki pengaruh-pengaruhne iki? Apa iki? Aku mah mendem ngono kuwi perang mah penak. Heeh, Pak. Heeh. TKT karo nyaruk rancaan gamelan rapopo. Selamat ya padha-padha. Kowe ora iso bakong mendem aku. Masane apa? Senimane kudu ngene kae. Kok kowe mah wong bombing. Aku can bombing aku, Tru. Ngopo kowe ora trimo kowe? Mendem aku. Mendem aku. Kowe arep mejang sapa? Tuh bleh, tak mejang rene bleh. Mandan aku mendem kok aku mendem kok. Mesra merata jaya merata pakai pada banda. Peduli hancurnya harapanku muter karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung weka itulah alasanku aku ngombe diuya
nemu gendul ya. Nemu gendul ya. Nemu gendul, nemu gendul, nemu gendul, nemu gendul. Edan Bagong ora edan iki teranane. Ayo. Coba. Ada nyoba lagi kan. Aku lagi kaya ngene iki atos, aku wis atos. Mangsamu apa malah? Ayo. Kowe ora manut karo Warasata Kurawa. Kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha. Kowe kudu banjur leboke paku jarane ya arep banjur wong mendem ya. Aduh, rada puyeng jane. Wah, nya kene sing mburi nya. Dubrok. Ikan. Kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat. Ayo, kowe tak antem. Kowe malesa. Rumangsane apa? Dumeh kowe wis penak, dumeh wis mendem. Terus sak gelemmu dhewe. Dubrok. Menangis hati ini, aku ora peduli. Hancurnya harapanku, muter kerepmu. Kasihmu yang berubah, aku wis kadung wegah. Itulah alasanku. Edan, kok sak geleme dhewe. Menungso ora tataran. Kinarya wangsit pindha kombangi semadu sarining tawang susah angin ngending ngene yang kalih kangkung maksi ibor lale kenthos waru gembal manyar-manyar. Dok nang dungkul wana alas dadi wana dhek mate. Kula wonten dawuh Kakang Durna apa? Pripun menika? Pripun liripun kados pundi? Cobi ta sampean gagas. Cobi ta sampean penggalih. Ngatasi Kurawa niku cacahe 100. Ming kula ken ngundurke Panakawan sing rombongane ming wong 3. Lah kok padha pate glasah niku kados pundi? Lah Kakang Durna kula nyambak mboten mangertosi Kakang. Mbok bilih sangka anggenipun Panakawan ingkang wangkot. Oh, ora iso Dik Pati, ora iso. Mboten saged. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Menawi Kurawa sampun sami mundur, menawi Kurawa sampun sami kawon mungsuh para Panakawan. Oh, anak kula seswa inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka ingkang badhe kula jakaken ingkang badhe kula gol-golaken. Oh inggih. Kula kinten Bagong, kula kinten Gareng, kula kinten Petruk. Menawi mungsipun menika Werkudara kaliyan Janaka, sengara sami wantun nandhangi Dipati. Lah monggo. Werkudara, Janaka maju. Wah, ayo.
Wis nek aku ora wani piye-piye iki. Nek aku ora wani piye-piye tenan iki, Truk. Ah ngopo? Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Aku piye, Truk? Ora usah karo nangis. Aku piye iki? Aku piye-piye? Boyok iso kecethit apa piye? Ora sanggo boyok ngono apa piye? Teneh wagu. Anggepe apa kowe iki mah ngrepoti reng, dak omah ora melu wae kowe. Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Mati tenan, mati tenan. Wis urung mati. Cawake dhewe bali. Ngono kok aja kowe kok gawe untran-untran jak bali iki karepmu piye? Angko malah didukani karo Sinun Puntadewa awake dhewe entuk pidana pati ning negara Ngamarta. Lah witene piye? Iki nek awake dhewe maju, mati mungsuh Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Heeh, nek awake dhewe bali ning negara Ngamarta, jarimu entuk hukum mati. Lah terus apike piye? Ampuh. Nek isih nang kene engko mati mungsuh Ndara loro kae. Heeh. Engko nek bali ning Ngamarta mati yoan. Aming bola-bali mati to. Iki piye, Truk? Sik tak pikire, golek srana. Dipikir kanthi meneng, dipikir kanthi ati sing sareh, ati sing ikhlas. Tapi nek kowe manut aku wis gawake dhewe bali wae, kowe rasa dadak nggugu. Aduh. Nggugu sapa, Gong? Hah? Nggugu sapa? Sapike anu wae, Truk. Piye? Ayo golek tali tambang wae. Nggih apa? Gantung wong telu wis. Oh kok terus anu ngono ki ngopo kowe nggugu maksudmu nggugu mau ki tegese piye? Mengo ta kowe ki mengo ta? Ya Gong ya bener ya Gong ya. Apa? Golek tali tambang wae. Ngapa ta iki? Aduh ngapa ta iki? Modar tenan terus. Sabar sik to ketemu gendruwo cengelmu kowe ora. Ratu kok gendruwo ora. Jamongan Gong aku wedi. Wis mlintir brengos kaya ngono kowe. Sabar ta kowe. Sabar. Heeh. Biasane nek ketemu wong iki awake dhewe kudu ngenggone ngisore. Petro, wonten dawuh. Petro, wonten dawuh. Petro kowe tak timbali kok meneng bae. Terus sing seru to. Wonten dawuh, Ndara. Dung apa mlayu-mlayu? Dung apa mlayu-mlayu? Bagong apa mundur? Anu mboten kebak semut mriki. Mau tak tong mingkeng mawon. Wah, jebul saya oke, rada mundur. Matane. Iki ya rada rono kok nang ora. Ngopo mlayu-mlayu Petro? Ajeng wangsul sinuwun. Bali nanti. Ajeng wangsul teng Ngamarta. Ora wis iki. Sebab apa kowe arep bali ning negara Ngamarta? Kowe saka ngendi? Saking negari Ngastina. Wigatimu apa san Guru Ngastina? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta. Piye? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta sinuwun. Jaja muntap lir genentap duka yayasinepe. Netra kocangon narandera. Icep nyomangala Joko Watani Rombarana. Petro wonten dawuh. Petro Kantong Bala wonten dawuh sinuwun. Ambo iki rada alon lek ngendika aja sura-sura banget. Menungso ora tatanan kowe ya. Kowe menungso ora tatanan. Kowe nyamah marang asmane Ratu Gustimu Prabu Baladewa. Lho. Perkarane napa? Lho. Kowe arep mboyong baline Werkudara karo Janaka. Ora kena. Merga aku sing pengin mboyong.
Kula kinten nek sampean arep ora trima mergo kula arep mboyong Ndoro Werkudara karo Ndoro Janaka Kunduru. Petro, wonten dawuh. Wis tak omongi. Terus pundi? Werkudara karo Janaka le mapan ing negara Ngastina kuwi sejatine mung arep digawe ringkih. Kawan pendhita saka pertapan ngawu-awu langit sing jeneng Begawan Dewa Buddha. Lah nggih, lah sampean kok kayake ajeng ngewangi mriku napa ajeng ngewangi Pandhawa? Aku ngewangi kowe. Oh, ngaten. Yo. Kersanipun dos pundi? Gareng, wonten dawuh. Maju rene. Oh, nggih. Duh. Arep ndi pesan terakhir apa, Reng? Pesan terakhir cengelmu kowe ra. Aku arep mateni kowe. Oh, nggih. Iki aku lani ki wong tuwa ampun dijenggong-jenggong ngeten kaya sirahe. Kowe doyak karo Werkudara to kowe? Nggih. Kowe doyak karo Janaka? Nggih. Wong telu, kula, Petruk, kali Bagong. Kula nggih doyak. Lah ya kowe iki wis termasuke. Oh, lah iya. Sengit aku. Kowe doyak karo Werkudara, doyak karo Janaka? Nggih, sinuwun. Pripun? Delok ki apa ki? Witian. Niku pusakane sampean niku Nenggala napa? Alugara, sawangan bentuke. Oh, nggih. Nek Nenggala kuwi lho cendhek. Nggih. Tur ora pati lancip kaya ngene iki nek Nenggala. Oh, nggih. Nenggala rek. Menika ken apa ke sinuwun? Tak sili pusaka nggonen meden-medeni Werkudara karo Janaka. Oke. Astu niki. Tenan. Wah, janis. Rumangsane apa gleleng aku tuh. Gleleng aku tuh. Ya gleleng sewengi kok. Ngampil ke sinuwun. Yo. Cekel tangan tengen. Oke. Niki. Lah ngampil. Bismillah. Wah. Lah. Wah. Kabutan kowe rek. Kowe njaluk dipalilasike karo pusakane. Ben ora kabutan. Oh nggih, pusaka kandheng kula nampi dawuh sing kagungan sampeyan kula tak nyuwun ngampil. Wah. Oke. Rumangsane apa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka arep sewiya-wiya karo Nala Gareng karo Petruk karo Bagong. Mungsamu nata mantra Prabu Baledawa Parat. Ngapa? Ngopo piye? Ora usah dadak nggo jenengku. Ora usah dadak nggo jenengku. Maju. Nggih. Wah, jan wis ora ning arep gleleng Stila kok ora. Lurah? Ora. Sing gleleng aku wae ya, Gong. Oh. Mangsane apa? Amok legane ati kok. Delok sajae. Sira merata jemrata biyen padha-padha. Wah, latalah. Uye. Yoman. Tapi uye kok nganggo yoman. Edan Nala Gareng. Lah ketoko kowe ngligo pusakane Koko Prabu Mandura Kyai Alugara. Aja ngawu gawar ngawur. Yayi. Yayi kadangipun Kakang. Yayi. Yayi gawanipun Kakang. Aja ngawu gawar ngawur kuwi Nala Gareng kuwi kagungane Koko Prabu Baladewa. Kagungane Prabu Baladewa sapa? Pun Kakang iki nata mandra Prabu Baladewa. Dudu kok pusaka iki kagungane Prabu Baladewa nanging pusaka iki kagungane pun Kakang. Nanging merga nalika semono aku nampa pawarta yen to pamongku si Nala Gareng arep dicekel karo kowe. Arep mbok cekel, arep mbok rangket kuandane.
Ambok uyak karo Werkudara. Tumuli aku kena syuting. Kiai Nenggala. Idan mboten kinten babar pisan Koko Prabu. Wah. Iki Koko Prabu. Iki Koko Prabu. Ya, Yayi Janaka. Kowe ora gelem mendhok kekarepanmu, kowe ora gelem dipayung negara ngamal apa kelakon mati mungsuh kadangmu Mandura. Janaka. Minggat kowe. Wangsane apa malah? Baladewa sepeleke. Baladewa disepeleke. Ayo, Janaka. Aja ngaku lanange jagat lan curing Bamana. Yen to durung iso ngasorke kridane Nata Mandura Prabu Baladewa. Mati kowe. Pripun ta sampean ki pripun to? Kowe gleleng. Gleleng kowe. Ngrasa geleme dhewe patramu. Janaka le mundur mergo kowe nganggo jenengku. Wis tak omongi aja nganggo jenenge Baladewa. Ameng nyilis dhewe kok sampean ki ora meng logate karo suarane. Alah opo? Aku mau ngerti kowe muni kowe. Kowe muni nek kowe kena syuting Kyai Nenggala. Ya ora. Ora. Angge ngapunten kaya karang ketonto kok ora. Isih siji melih sinuwun. Sawa? Werkudara nika undurke sisan ke. Maning jajalanan segertaning baune iblis lanat uye setrayoli binatang laut. Kadangipun Kakang Yayi Jodipati. Kadangipun Kakang Yayi Jodipati. Tambak Rama. Jodipati. Tambak Rama. Jodipati. Werkudara. Sawangen aja nyawang blegeripun Kakang ingkang kena syuting Kyai Nenggala. Kena syuting Kyai Alugara. Ingkang wujud Nalagareng. Ayo, siadiara mulasara karo Nalagareng pun Kakang sing lantriwake. Tekle kuwi ngopo? Lho kok tekle piye to? Pun Kakang Nata Mandura. Ingkang kena syuting Nalagareng, pun Kakang kualat karo Nalagareng. Dadi pun Kakang kena dadi wujude kaya ngene. Wah. Bayar pira kowe disili Alugara? Lho, bayar pira piye to kowe? Ora sah nego-nego. Kowe Nalagareng ketok saka blegermu. Konangan iki. Ayo, kowe gelem apa ora tak raket? Mergo kowe ndek keluputan. Karep boyong karo Werkudara kowe uga maneni marang Begawan Dewa Buddha. Kena ngrangket Nalagareng to. Ning enten syarate. Syarat apa? Sampean kudu kuat nadai dayane Kyai Alugara. Maksane apa? Lepeleke lah. Kene ndi pusaka ampuh kok padake. Kene apa? Pusakane sapa kuwi? Oh, nggih. Nggih. Niki pun wayahe dibalekke to. Baleke. Oh, nggih. Mangsane apa kene? Nggih. Enggak. Kulaturi nampi enggak. Lho. Ora ngawur Nalagareng. Lho, edan. Enggak. Iki ora marep rono. Diwalik marep rono, marep rono. Wo, nggih marep mrika kok ya. Nggih, enggak kula aturi nampi. Nggih, kene. Nggih. Nah, lho. Wah, kecandak wis.
biasane. Kowe tak sili pusaka wis slamet. Nggih. Ning iki ana siji perkara ingkang durung rampung. Perkara napa? Petruk Maundi. Petruk Maundi, Bagong Maundi. Truk, Gong rene. Oh iya, ya ya. Oh. Wah kisruh kowe iki ora. Ya ben kisruh ya ben. Wedana wis iki awake dhewe kudune yaene wis ning ramba kok ora. Kula gareng wonten dawuh sinuwun. Petruk wonten dawuh. Kowe ngerti rembuking pasewakan negara Ngastina? Inggih ngertos. Kula gareng kowe ngerti? Mboten. Lho. Jare kowe sowan ning negara Ngastina? Sing sowan niku kalih niki. Nek kula ora melu sowan kok kula ngenteni teng warunge mie ayam ngarep Amigo nika. Iki yo tak jak omah ora nuhuni kewajiban. Kowe ngerti rembuke itu? Ngertos. Apa? Rembuke teng pasewakan mau Begawan Dewantaka inggih Begawan Dewa Buddha. Yo badhe murungke perang gedhe Bratayuda kamangka Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka ingkang kinarya paseksen. Sartanipun sakmangke badhe dipun suwuni tandha tapakasta kinarya wurunging pratandha lan mertandhake yen teng perang gedhe Bratayuda wurung satanipun sakmangke akhiripun Begawan Dewantaka Dewa Buddha badhe murungaken perang Bratayuda menika kedah wonten syarat inggih menika pejahe Semar kalih pejahe Sinuwandrawati. Lah, Petruk wonten dawuh. Perkara kuwi sing aku ora nrimake. Perkara kuwi sing gawe murkane Bendaramu ing Mandura. Keparingipun Sinuwun Baladewa kados pundi? Ayo. Tak kanthi sowan bapakmu. Aku derekno bali ning Karang Kadempel. Wah. Mboten saged nek ngoten niku. Ora iso piye? Lah niki mengke kula mampir riyen niku. Mampir ndi? Mie ayam. Dah tite sampean ki ora aku ya wis ngelih tenan Petruk. Mampir ning mie ayam. Kula mampir gara-gara riyen teng Raramba. Aku tak melu, ora sah, ora sah. Sampeyan melu gara-gara mah mengke ora iso nembang malah ting blawur ora karu-karuan. Aja nyepeleke lho. Aku arep ratu kae aku iso nembang. Ha tapi minyak telon. Wis minyak telon pahitane sampeyan. Pun rasa kesuwen ya wis aku tak ngenteni saka kadohan lebu gara-gara nggih kula dhereke.